kemenen kene merane kamerane karemenane wong kading. Ayo. Senenge caping gunung Medhura Pak Ratno gading mesti njaluk caping gunung Medhura terus. Pak Ratno nggih ya mesti kok ya. Oh ya kesenengane Pak Ratno iki mau ya ditakokke anting derek mboten onten aku mung. Ya. Ya mau esuk wis arep mangkat bocahe. Ngopo mergane? Anu matane ledeng jarene. Wah, mata guledeng mbak. Apa? Matane ledeng, ledeng. Apa? Ledeng. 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 Ledeng, ledeng. Ngecuri batukmu iki apa? Ledeng. Ledeng. Oh, soalnya kuliah bocae, kuliah, si latihan macam-macam aku harap. Oh, cuy, iki kesenengane Pak Ratno Gading iki koe aku ngono. Iya. Pak Ratno Gading, engko tak jaluke, engko tak suwunke duit Pak Ratno. Nggih Pak Ratno, mengki anting ditambahi Pak Ratno. Oh, Pak Ratno wis ngitung pisan. Wis jelas. Eh, topek-topek dengkulmu mlocot kowe. Aku ki njalukke kok topek, tampan ana dhewe. Iya, ngono ya, Mak. Heeh, anting suarane apik kok ya. Apik fenomena ngono kuwi barang mau kak. Apa? Fenomena son, fenomena son bersih. Wis ora apa-apa. Kae bentar. Dek pengen dadi sinden etnis kok ya. Oh iya, etnis wetanan. Dadi sinden timur timur. Sinden etnis ki sinden berbagai daerah. Nyinden cara Banyuwangi, nyinden cara Medhura. Medhura, nyinden cara Surabaya. Ya, cita-citane ngono. Heeh, dadi sengara latihan ular kambang dek. Oh. Latihane ya sinden basa. Rek. Ayo rek, jreng. Heeh, kuwi bangsa ngono kuwi tembang iya. Iki Pak Ratno gadah. Oh. Oh ya, terima kasih ya, Pak. Wah, ngene iki. Cepat langsung sigap set set duet cemplung set langsung tak lebokke kene. Nah, tanahke kono ya rugi aku ne. Bapak langsung set set cepat, Mbak, cepat. Oke, cepat set set. Wah, engko mane nggih, Pak, nggih. Wah, napa lagune napa? Gula binangkani jelas. Eh, nek sing jeneng cara kuna ya ora nang kono nek dhuwit. Pundi kudune? Walah, ora tau ngerti wong Jawa. Ora reti aku ora tau kok kepayang. Nyumbang? Nyumbang ki nang gone wong ewoh teko nyumbang ngekei duit amplop kae lho. Ora tau aku jaman sama sakniki aku. Matur sembanu iki pemane amplope iki ya. Ya amplope dikeke wong. Suwun iki matur suwun. Terus santenipun. Oh, kene. Dineh ki ngene-ngene ngopo? Wah. Disimpen ning dompet kok dienggo tepas-tepas ngene iki. Piye ta, Pak? Ngene, tak iki tak praktekke sithik. Ngene. Nanti ra ono, sager ra ono. Woi, ora aja ning kono. Gogrok. Engko nek bau piye? Keringeten aku ne. Ning kene wae. Wah, ning kono ya saya menah. Ya wis ra apa-apa, Mak. Nggih, ngaturake nderek mangayu bagio. Ya. Kagum, kagum Bapak Ratno dan Ibu Ratno dengan anaknya sopo Mbak Fitri Fitriana Setianingsih. Fitriana Setianingsih. Terus kalih sarjana ekonomi. Ekonomi. Ekonomi mau ya jaren. Ayo mau. Ekonomi. Bapak sing pranata cara mau. Eko, ekoi maksudnya anu, apa? Ora bersih, apa jenenge? Kaya daun-daun kayak eko. No, moni ki. Berarti duet godong. Ekomoni. Karo Mbak, karo Mas Nicholas Jati Kusumo. Mas Nicholas mau wes foto karo aku. Menang-menang tapi benar ketahuan. Pak, kula ngefan kali panjenengan ngono kuwi langsung foto karo oh oke foto rada akeh mong. Oh. Ampun matur garwa kula nggih ngono mboten napa-napa santai mawon kula ngaten. Kula niku cah petok dadi ra bakal dicemburoni aku. Ha ah, ya bener. Ngaku dhewe kula niku cah petok. Ya wis bener. Ayo ora bakal dicemburoni. Ya sing gelem karo kowe ya sapa nek wong kaya ngono. Ya akeh ya padake. Akeh apa nyatane kok ya bar putus royangmu kok. Ya putus soalnya ya mesakake nek dudu jodohku barang, kok dhek jenenge memelihara jodoh orang lain. Ora. Kok mulai jodoh
Yo jamu jujur karo aku kok. Piye? Tak takoni. Takon piye? Kowe ngopo kok wis pisah karo Elisa? Wedok. Omongane ora cetha, wong niku nganti isin lho, Pak. Kulo niku sok isin anggere lunga bareng kok muni arep nang kamar mandi kok mandek sak nggon-nggon tanpa nganggu. Ya, ya wis ben karang ciri kasih dhewe ngono kuwi kok ya. Wis ora apa-apa. Sesuk golek neh. Oh, sinden milenial kok. Ya. Ya nyantai sinden. Aku, slow. Ah iya, wis so tak puja-pujake entuk judu sing tuwa. Ah iya. Kok tuwa to, Pak? Ya aja ya sang sasepantaran. Tuwa ki justru kowe langsung sugih. Kok iso ya nek sugih? Golek sing tuwa. Tuwa? Sugih. Sugih. Kok suarane pisan modar lah. Ya ora. Piye, Pak? Buk. Kejiat. Langsung kabeh dadi milikku ya. Lah, hak bagi... milik pindah ning wawah kuwi pemikiran kuno. Enggak masuk. Kuno banget kuwi. Ayo, karo nembang, karo nembang. Oke, nembang. Podang kuning ki sing nyuwun akeh banget. Oh, siap. Ya, podang kuning sing nyuwun akeh banget. Diaturke. Ya, monggo. Sing anu cakepane nganggo apa kae? Silet ireng. Biyen ngertiku tapi jange kuwi seleret ireng. Tapi biyen ngertiku jano silet opo iki terus aku iki ra mungkin moso tembang apik-apik ana do ana silite aku. Terus tak goleki oh ana ere jebulane seleret. Lagi tak sinau. Kuwi jenenge sing siwer mripatmu apa? Kupinge. Agene kowe iki ngelokke aku matamu, kowe iki matamu ya sliwer kok. Tulisan seleret kok maca silit. Ya kan aku mau mendengarkan. Mendengarkan. Mendengarkan kok doh silit-silit to aku. Terus tak goleki catetane oh seleret ternyata ne. Saiki wis bintang aku ra apa-apa salah pertama salah bar kuwi kan banner. Salah wasi. Iya. Nadian wucu temong peksi ya. Makasih. Sa? Ya. Ki ana napa jene iki WA saka Pak Tumiyono. Walah. Pak Tumiyono? Heeh. Dirut PT Wijaya Karya, salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Ngersake lagu mengko. Ya. Oh, nyuwun lagu sumangga kersa. Moya engko diaturi ya Mak. Apa judule sumangga kersa ki? Lagu apa nih rong tau krungu nih? Kuwi rong tau krungu. Engko nek salah le nyanyike piye nih? Kuwi nggo paramek ora nggo. Apa paramek barang? Mumet das omongan ro kowe. Sumangga kersa ki sak karepe. Oh sak. Kok lagu sumangga kersa ora? Nek lagu sumangga kersa wah. Ya takon kok. Oh maksudnya terserah, bebas. Heeh. Oh iya. Ya disisanke wae podang kuning mengke ditransfer ke. Apane sing ditransfer? Ayo sawere. Oh, waktu Miono nek nyawer dolar. Dolar. Ayo kaya wingi ning anjungan ke dolar. $100 ngono kuwi. Kowe entuk pira? Kowe iki kok nakon-nakon ngomong apa ta kowe? Lah jarene wingi jarene Pak Ustadz sing jenenge dalang iku kudu wewe. Nek misale tukang parkir yo berbagine yo ning angkringan, nek dalang yo ra masuk iki dalange. Ayah. Apa ireng ya? Hah? Alus manis tur merak ati. Ha
Kowe ya ora weweh karo aku kok. Weweh apa? Ora menehi aku to mau. Kenapa aku ngeweh-wehi kowe? Loh. Lah Pak Ratno ngendika dhewe to. Arisan derek mboten, Mas. Onten, Pak. Terus kula nambahi pinten? Pun monggo terserah Bapak aku menih. Di amplopi kowe teko sanyo. Ha iya. Kabeh tak keke. Oh iya. Lah kowe iso pentas rene rak lumantar aku to. Oh iya ya. Ha iya bener sih. Lah kok kowe ya meneng wae matamu iki pecahe. Ora engko sih kek, tapi mau amplope sowek. Berarti ne wis dijumpak sike to. Ah. Oh ambok kiter tanganku. Ya, ya. Dengkulmu melacak tuh. Wah, orang ana wong jupuk kok isin jupuk lah. Ya amplope suwe kok berarti. Wis ora apa-apa rasa. Wis ora segel. Tak ikhlaske, tak ikhlaske. Oh, aku kowe nang kene iki mbiyen nek sadurunge tak kukup ya manganmu ming Indomie. Ya ya. Saiki bareng wis iso dadi sinden milenial. Walah gayamu. Iya, tak jajan. Nggih, Pak. Tak jajan nang ngangkringan we. Enggak mau, Pak, enggak mau. Aku maunya makan yang Italia-Italia. Oh, arep mangan Roberto Baggio aku yang ngono. Roberto Baggio. Duduk ya mojito. Mojito. Apa mojito? Mojito ya, Pak. Mojito iki wedang koyo nek kene wedang woh nek cara kowe. Kowe doyan wedang woh. Duduk wedang woh. Ora kowe doyan wedang woh. Doyan. Ya sik ngenteni le nyapu. Weh. Sampah maksudnya? Nah kan Dhani ora ya. Mojito. Mojito. Wedangi saiki anakku barang nek jajan mojito. Iya. Mojito sak adine. Mojito sapa? Oh, adine mojito. Mohiman. Oh. Tekan ngendi ya malah? Modar ora. Wasa podang kuning ibu bunga henga tiku nyanding pisoda tombo ya mangga esok awan neng omah ratu yang mangan anggolei esok awan neng omah besora krasa Bye.
gelap. Pamirsa ya akeh sing padha rawuh nganti nggone ora muat ya sa. Iya. Nggih niki belodak. Belodak. Apa? Belodak. Penontone belodak. Hei. Eh. Mblu. Blu. Mblu. Mblu. Blu. Blu. Blu dak. Nah. Ini blu dak. Iki nek ditambahi streaming sekarang mencapai 21.000 penonton. Wow, luar biasa. Wargong gading kile nonton wong setunggal ekor revo. Piro? Setunggal ekor revo. Selikur. Selikur revo. Ah. Setunggal ikur. Basa kramane setunggal ikur. 20 itungan 20 tekan 27 wae. Basa Jawa, basa Jawa. Kalih 20 doso ya. Heeh. Kalih doso. Nah, terus. Kalih doso likur setunggal. Piye-piye kuwi? Kalih doso likur setunggal. Kalih doso likur. Dadine kuwi 201. Kaisane kalih doso 20 basa kramane kalih doso. Heeh. Nek arep 21 ditambahi likur. Kalih doso likur siji ne setunggal. Kalih doso likur setunggal. Selikur iki ora dibasake. Setunggal likur. Setunggal likur. Selikur. Oh, pendek banget. Ah iya, selikur. Oh, selikur aja. Heeh. Enggak ditambahin. Nek ro likur. Kalidosolikur. Kalidosokalih. Kalelikur. Kalelikur ya. Kalelikur. Nah, nek telu ya 23. Oh, 23. Ora 23. Ora. 23, batang likur. Ah, terus 25. Selawe. 25. Selawe kok. Selawe njupuk saka ngendine. Likur, limang likur selawe. Ya wis ra popo selawe. Selawe. Selawe adalah limang likur. Bar kuwi selawe 6. Apa selawe 6? 6 26. Selawe 6.
selawe pitu, selawe walu, selawe songo. Dah, wanda, tukok ke puyer. Kenapa ngene puyer bareng? Logikanya gitu loh. Logikanya basa Jawa ora kaya ngono kuwi carane ngitung. Wis asa ngitung basa Jawa. Ya. Wis basa. Ya sesek ning omah wae ben mumet gas e. Ah. Telek, telek. Iya. Ngrekoso malah yo ngrekoso aku le mikir malah. Ya. Oke. Ki neng lagu panyundan saka Mas-mas Sinoman. Mo Mas-mas Sinoman. Sinoman ki apa? Yang tadi pegang baki itu. Ya kan yang bantu-bantu ini tuh kan. Sinom ya kan Sinom Parijoto. Nah, Sinom Parijoto ki tembang. Iya. Ya itu, maunya ya. Mas-masnya tadi ya yang ini bawa teh-teh itu kan. Mm-mm. Nah, minta apa? Aku mau dong nanti tapi nangkani. Barangkali ada yang jomblo ya. Gitu loh. Wis ora gelem, wis ora. Ngertu omonganmu kaya ngono wis ora gelem. Pek kowe umur 2 tahun modar. Modar. Nyenengke lho ketemu aku selalu ceria setiap saat yo. Ceria apa? Kaya Rexona. Yo. Emang sabane keleke kok bangga. Nyuwun apa niku wae? Sesi Deman. Yo sing kemarang jumeneng sapa? Ken ben karo Mbak Tatin. Yo. Woi, Mbak Tatin, hey. Hey. Mbak Tatin, hey. Cah cantik tenan, cantik ning botek. Iki wong jenenge karo urung, wonge urung maju kok wis tau nekke bodhek. Ya biasa, wis terkenal lo viral Mbak Tatin iki. Mbak Tatin hei, apa? Ya Mbak Tatin, aku urung medon lho, Sa. Wis tau nekke apa? Medon meneh siji neh iki. Terus, lajare durung medon. Lah iki wis nang kene. Oh ya, aku dadi melu logat. Logat nular iki. Iya. Ya, ya rapo. Wis medon ning kene. Ya. Ya jan. Wis medon ning kene, ngono kuwi tadi ne. Aku dadi melu cangkeme iki. Aja stres. Ora, aku ya stres ya ngomong anu omongan karo Pak Sin aku nang ngene ya. Duh, piye to iki aku. Berarti aku budek, kowe petok ya. Iya, piye ya. Nek petok karo wong budek ketemune kepiye ya terusan? Sing mumet sing duwe. Sing ayo ketemune kae. Lah iya ne. Aku ya tak pikir-pikir aku kok ngobani wong kok ngene iki nggo apa. Ya sajane jarene nek dalang ya ngono kuwi nek ngobani wong gendeng akeh-akeh cepet laris. Wong petok, wong bodhek, ngono kuwi. Lah iki waras kabeh iki. Waras ya. Iki. Berarti mung loro iki sing kleh. Heeh. Ora, soalnya dalange ya petok, dadi nek selerane sing kaya ngene ya. Iya. Ya ora kok ya seleramu kok kaya ngono ora. Ya. Mbak Tatin kuwi ya dhe ciri khas dhewe. Ya, ya. Napa, Pak? Ya kuwi mau kaya nek sampe rada budhek kuwi mau rada bodhek. Rada bodhek. Ya. Bodhek. Ora ya, aku jane ora budhek. Ming gandeng nek omong karo kae iki kan kaya yo ora jelas kaya kowe kuwi lho nek omong karo kamu ngono lho. Wah, apa to? Ilate kecetet-cetet. Iya. Wah, kene. Ngonekke akune. Getak karo Eri. Kene. Lah iya kan jenengan kuwi nek omong sok ora cetha. Ra wae cetha wae. Ora. Wong kowe kuwi sing kebangetan kok ya. Ya mboten. Ya sing jeneman. Eh? Nah. Kae seneng banget. Loh, bodek kowe iki. Apa gak mau? Wes kowe gak sesi deman. Aku suka kene. Aku luweh adoh pirang langkah ki, siji, loro, telu, tiga langkah darimu aja aku dengar. Ah. Berapa jauh, berapa meter dari Pak Seno aja saya dengar. Ah. Dajal baleni mau muni piye? Amuni apa aku? Lah ya mau muni piye? Ayo kamu muni sesi deman tin aku. Ah, ora wae. Lah iya aku ki. Mau ning ngon, man. Iki budek e ngayal. Ya ora. Oh wae ora. Iya. Wong tau tak takoni tuku kerudung. Lha tuku nang ditin? 350. Kamu. Ya, aku yo ngono. Batin niku aku yo guyu. Iya, ya wis ora apa-apa. Lha tuku kerudung nang ndi? 300, ha? Ayo ora apa. Ya lucu tenan aku takon yo iki wis tau kok. Mbak Datin iki jam pira? Iki panganan gerdus ora ana empinge. Walah.
kok iso-iso nih, ngono lho. Emping sekongan bi. Aku takon jambi lho emping barang. Lah saiki ana empinge. Aku urung nileki. Lah wer jaluk ora iki. Iya, kok ono kok ra. Yo ora apa-apa, dalange Realisa do klop nek ya budek. Oke. Ya ora nesu-nesu. Lah kuwi nyoto kok lale kok. Nyoto apa ora nyoto kok. Ha weh lah wong do mongke nyoto. Sasah ngrembug perkara kuwi saiki ditembangke sing apik. Sesideman panyuwunan saka Sinoman. Saka Sinoman. Oke, siap. Sesideman. Jangan lupa tatin lho. Yo, sesideman toh? Heeh. Iya, aku krungu. Mangke sing apik. Kene lho. Yo. Wiwitane ya mangga mesti basa menak rasak iki. Eh? Nah, kene tak terus. Antri kaya ngono. Aku yo geregeten ya aku supaya kabeh bisa ngrasake. Ah. Wah, ngono iki napa kok tak ewangi translate. Iki ora butek ning lancang kupinge. Kok lancang? Wong ngono ora jelas kok wis njelaske. Lho, paham. Partner paham bantuan dia? Iya, opo? Ya, ayo paham. Partner. Dikit aja langsung dengar. Oke. Desu meneh. Desu meneh ya. Ayo. Ya wong, aku jo bener sih to meneh. Ayo sing iso penak dirasake. Ngono kok akeh yo nyatane kuwi. Yo oke. Iya. Sesideman dibawani oto. Yo. Meneng kok. Yo meneh-meneh. Motong iki wong. Yo. Nganggo bawa. Ya. Nganggo bawa ya ya kru. Aku krungu. Gak sih Sendro. Hah? Ah. Apa? Apa sa? Larase Sendro. Wah. Ora. Aku Sendrone krungu ning ngarepe ora krungu. Lah iya larase Sendro tak jelaske repo pojone su. Aku bersedia menjelaskan. Kok jelasnya apa mblusuk keng kok mblusuk lho aku wong mulu aku bocahmu Ndes aku bocahmu lho Ndes iya Ndes piye kabare Ndes ei ei piye kok mbok sing apik nyeluk kok ei soalnya nek wong budek ngono biasane eh ngono kuwi nek wong budek ki ra krungu kudu ngono kudu di lagi krungu dene. Sido ora iki? Ayo sido kok ya. Ya sido ya do meneng kok. Iya. Wiwitane. Ngene nyaman. Eh? Kamu Pak? Apa sah? Nambange sing apik ben kabeh do seneng. Ngono. Nek iki digawe Realisa. Eh, awak dhewe partner lho. Wah, ra masuk. Saiki ketarone ra kontak kowe ya. Kapok ra. Ngono le omong sithik kok kene akeh banget. Aku lek gawe kedawan kok sa. Iya, ya engko meneh ya, Bos. Anderek sa. Krungu lho aku ana sing ngomong. Mene piye? Kayak tak cedak sike. Mbak galak ngono jarene. Sapa yang galak? Mbak iki lho sing nyanyi. Sapa to? Mbak sing nyanyi sapa? Aku ora nyanyi ket maune. Lah aku ya ora nyanyi kok. Lah iki jenenge Bowo nyanyi. Bowo jenenge Bowo. Heeh. Wis ben nang nowe ra. Yo nek ke galak ra apa-apa yo. Ra apa-apa. Sen galak tenan iki. Wis ke meneng ah. Kan ngendi mau jal? Oh? Siapa mau yang muni galak? Ya penonton kok ya, wong rupa-rupamu ya kebangetan kok ya. Rupa wayune kok ngene kok bangetan piye toh? Wah, lah senengane ngalem dasepur. Lah arep ngalem dase sapa? Ngalem dasmu. Ngalem dase sapa? Ora arep ngomong aku. Lah ngomong biasanya ngomong karo. Ora, bolokku saiki. Oh,
Oke. Okay. Lagi klop. Siap. Aku njaluk bayar soalnya. Aku dhewe ya, Wan. Aja mak, aku bocah. Aku dhewe wani ya, rasa cedak-cedak. Weh, rande yang rande dhewe wani. Semboyanmu. Yo, rande yang saake, cah. Ora apa-apa. Jomblo itu endah. Ya. Sopo endah jomblo? Jomblo itu indah. Indah duduk endah. Aku iki. Wah. Lah ya aku paham. Adalah I dan E. I, E, I, E. Lah beda, beda. Muncrat lho isa. Sawan menyang kota gede. Kiwato Bentoro Bentoro tresna yung yun slendang kuning kang saking udel udel sapa Wukir. Wukir. Rak, mau ini wudel kok. Wah, senengane kowe iki ganti cakepan. Aku budek meneh. Aku muni wukir kok. Lah ya aku budek meneh. Ayo mbuh kok ya. Awas. Wukir. Suara kurang permen. Apa? Aku kiming terus ke neng ngono kok. Langsung sensitif yo. Ya aku tak aku ojo tak darani. Ora nek darani budek meneh lho tak gatek ya tenan. Ning wasis ngung ro. Bener kan? Neng wasis. Sing penting tibane pas. Ya ora kurang pas kok mau. Mulane rasa tok gagas, perbudekanmu iki rasa tok gagas. Lah aku gak aku ora budekna lho. Lah kowe nyatane kok. Lah kowe mau mrene jam piro? Jam 6. Karo sapa? Karo rombongan. Transit nanti. Ono mburi kene. Oh, wis mak mburu. Mpun. Mumbine apa? Mumbine teh. Oh, iya. Hah? Ah. Hei, Baleni. Aku iki wong iso. Sing keri dhewe mau lho. Ayo, rene jam piro? Jam 6. Numpak apa? Numpak bis. Bareng karo? Karo kanca-kanca. Transit nendi? Ten pinggir. Madang urung. Sampun. Ngombe apa? Ngombe teh. Wis mari kulo. Hah? Hah? Piye sing mburi dhewe? Kae lho, mburi ngecer. Apa isa? Krungu ora, krungu ora. Krungu no. Kowe krungu ta? Ya jelas to. Apa mburi dhewe mau apa? Ayo Elisa takon Elisa mburi dhewe apa? Apa mburi dhewe? Ya jajal ya meneh ya. Heeh. Sip. Ayo Pak, aku siap. Elisa. Nggih, gula-gula. Aduh. Nyeneng kene iki lho, gula-gula kaya kalkun. Tuh nek kalkun kocelok-kocelok. Rene jam piro? Wow, jam 6. Oh, karo sapa? Oh, kali Peparjo. Wis transit? Oh, nggih, transit. Maam murung. Sampun. Mimpi e apa? Mimpi ke Fanta. Wis ketemu Pak Rano? Sampun. Ayo ngono kuwi. Jelas ngono lho. Jelas. Aku ya padha kuwi pertanyaan. Ha iya. Iya. Kah aja ganti liane kuwi lho. Ora, ora. Iya. Rene jam piro? Jam 6. Karo sapa? Karo bis. Ora ono. Ya karo bis. Maksude kowe mlayu bise mlaku ngono kuwi. Aten-atenan kene modar kowe. Karo rombongan. Jawabamu kowe. Kowe bener ta kowe jawabamu kowe iki kok budek ning ora ngakoni. Ora budek. Karo sapa kok karo bis? Lah ya karo bis. Ayo padha tak karo bis ya ora tekan kene.
Lah iya ya, ayo. Ayo piye? Nek numpak apa jawabane numpak bis. Iki koncone sebangsa ta yo. Eh ya ora mesti numpak bis lho. Karo numpak apa numpak bis karo sapa karo koncone. Aku muni karo sapa? Karo bis. Lah mau bis. Lah mau kita iki pertanyaane sing kuwi udu kuwi pas iki jawabane Tatin. Kula. Numpak apa? Numpak konco-konco. Iya, ora ngajar. Aku e budek tenan. Wong takoni numpak apa kok numpak kanca-kanca. Eh, mbak menawa ana sing gelem. Awur ae. Numpak bis. Mas. Wis ketemu Pak Rano? Oh, ketemu dereng nggih, sampun. Nah, Mam. Sampun. Mimi wis? Sampun. Wis ketemu karo Pak Rano? Hah? Nah. Apa? Wis ketemu karo Pak Rano aku cuma kok. Empon. Ayo wis, berarti wis ngono. Ngono ana sunan. Eh? Nah. Apa? Ya dilanjut kene nembang sesidaman. Wis, wis. Aku budek tenan wae ya. Kok kowe iso jelaske aku ora iso lho. Ya paham aku. Krungu, paling ya kupingmu sing kiwa ana sengkleh. Ya ora ana kuping kok sengkleh iki piye. Apa tuh nih sengkel? Kayak sepion weh. Yo, angung remarang. Angung remarang pendoro. Tiah sulestio. Pijer ngincang ake alis. Terus trasno. Terus tresno sesideman. Oh,
Urip menyang kutha gedhe. Ya. Urip ana kutha gedhe. Yo. Hey. Unek no nek wong tu ora nesu-nesu. Kowe iki kari jedhet ngono di. Ayo. Ngono kuwi. Marai loro gelo. Ya Pak. Ya ora apa-apa ya Mak. Heeh, matur sembah nuwun. Ya. Ki mau ya diaturke karo Pak Tumiyono. Ya. Sing wis kepareng WA ya Mak. Ya. Ki kanthi kan waduh. Nyuwun gending kembang rawe. Ya, dibawani Pangkur Semarangan. Oh ya. Ya iki sing kuat. Mbak Ayu apa Mbak Ika? Oh ya. Itu kan bawane belok kembang rawene selendro. Mula iki kok nyuwune ngono. Terus kepiyene? Selenco mengkone. Hah? Dadi selenco mengkone. Ya ora apa-apa ya. Arep sing kembang rawene apa arep sing pangkure sing dimenang kene? Lah iki lho tulisane nyuwun gending kembang rawe dibawani Pangkur Semarangan. Oh iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya iki kembang rawe tok wae nek ngono. Ya. Ya kepareng arep nganu monggo sapa? Mbak Ika wae. Ya, monggo. Diaturke, Mak. Men jumeneng. Halo. Ya. Iki apa lagi ngurus? Iki lho sinden ra tau iso anteng iki lho.
sapa-sapa ceki, anting ki sapa-sapa jak omong. Jenengan kok ya gagas anting wae. Lah wong pas e aku iki ndelokke kowe ya dadak nyember anting sik. Oh. Mripate iki mesti rono sik angger aku ndelokke Elisa ngomongan dhek mesti hei. Iya. Sinden gali kuwi. Metal kuwi, metal ora galine metal. Iya. Mangga. Niki langsung nggih. Heeh, dibawani kok ya. Oh, bawani. Oh iya. Bawani apa sah? Sinom aja. Grandel sih. Sinom Grandel. Ya. Elisa itu punyaku. Wih nyanyi kok pesenok. Cenanangan. Oh, wis budek ngombeni wedange koncone. Sapa sing ngombe? Aku mau. Ngene Elisa tok juga Elisa muni. Itu punyaku. Iya, punyaku. Iya. Ini tadi mau dicuk-cuk. Diulang ke sekakono, ini dia sapa yang pesen lah. Kok pas tak demu aku kok ya dalangnya meruh. Mat-mat ke. Aku ini demu ketoro tanganmu gede nih rajamak-jamak. Kepo. Rasa emosi toh, gak gelis tua. Iya mbak, sapa jenis-jenis. Aku omong nih apa ini? Rasa. Bahaya. Iya, iya di bawah nih mbak Ika. Memanismu hangu jimat Agawe rocite ngoreng kaya Mbak Tatin mau toh? Kancaku ya. Iyalah. Tak kira. Ora masaku wayang ning bintang tamune Dasa Wisma. Umpama munduta rokmi ibarat wong numpak perahu lalu mampah tanpa temah kunjing angin jonging paku lingan monggo kembang rawe diaturake yo. Kedruk Gedi. Ser.
op, sik, sik. Coba gedruke tambahi tatin, ayo Din. Ye! Kita bersembahkan. Kita tampil ya. Tatin Handayono akan gedruk. Handayani. Handayani. Ayo, gedruk, gedruk nganggo gedruk sik. Wis tak antil lho kowe. Ayo guys. Pilih gedruk apa pilih bayaran? Gedruk ta telu. Gedruk wati. Yo Pak Tatin, gedruk wati. Ora iki. Malam ini kok aku dipateni terus ya. Ora lempet Tatin. Kaya gedruke nek sing piyai lemu piye? Dung-dung, dung-dung, bluk. Tengah Pak Tatin tengah wae. Kene tengah apa ning pinggir? Tengah apa pinggir? Ya, jengat jadi koreografer ya. Alasan yang tengah jeru. Yo, kalian ini gedruke yo. Kau yang apa? Coming.
Pasti nyojo kuatir, ini dijabut di dem neng arepmu. Aku ora butuh kipas. Apa? Duit. Iki hei. Iki lho disamar iki lho. Kae. Nih. Siji. Ngawur. Lah. Lah kan iki wong telu, gua wong telu. Mbok ora do saru. Kaya sinden neceran. Ya ben bangane dalange ra ngenehi, pelit. Wong dum-duman kok neng kono. Masuk aku sikek sik ngedumi ke aku. Ya ora konco masuk kowe sikek. Konjur kaya wis pepayon banyak kowe iki, kowe iki. Kowe iki. Kowe mamang nyekeli ta aku nyemen. Werna-werna. Ayo nak teruskin dhisik critane ndak entek dalan nak. Ayo tak delekke mak.